Ngedos pisan pulih lho, Mbah. Ngedos saiki yo minim 80 100 lho sedina. Ngono ku tiyang setri kali tiyang kakung bagiane sami mawon, Mbah. Lah nggih. Wong bagiane padha mawon. Tapi lek tiyang setri bagian apa, Mbah? Bagian ngerit. Nggih. Nggih kadang nandi kathah nggih. Derek. Mosok lho, Mbah, jenengan apa nggih ngusung, Mbah? Nggih. Dadi paringe sehat alhamdulillah ya. Ya wis pembae ta. Mboten rolas nika. Ya niku nek iki. Mboten angsal. Rolas nika lho, niku mboten kilane mboten asal rolas lho Bu, ngoten niku Bu. Lek rolas sing lempit, lek niku mboten asal. Niku mboten menak niku damel ngedos, menak tipis-tipis niku lho tiyang. Utawi lek sing gedhe iki lho, Bos. Nggih, wong-wong sing gawe ngedos lho Amit. Nah, iki lek sing gedhe wong lanang-lanang senengane niku. Biasane damel ngarit pari. Iki cap boyo to. Niku cap anu sing cap pancing. Rono loro terakhir ora cap boyo, cap pancing. Kayak pinten nek. Niku 40 pas 35, Mbah. Tapi gede jenengan kantepen mboten. Lek tiyang putri remenane biasanya nggih niku jenengan cepeng niku lek damel ngedos. Wong ngedos sepindah mawon pun pulih lho, pun turah lho jane nek dipikir niku. Lah saiki ngedos minimal ya 80 lho Bos saya. Oleh nggih to? Malah iso 100 punjul barang.